Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih kali blog Ruang Rujak, kanal yang selalu menghibur para pirsawan di rumah. Niki vlogger ingkang putri sami bingung kentahan bahan, ditunggu kemawon mengke badhe ngeplok malih. Monggo sugeng midang take gending saking kulo. Sawantahan pocidro ora ono cacate, ati kang lagi gandrung katon indah ing netro, rasa ora karuan tresno. Sojroning ati ora ono kuciwo, ati kang lagi kahanlo katon endah ing warno ngarosone ati tresno. Thank you.
Datanglah hati gandrung, katon indah ing itu, rasa orang kasihan. Tresno toko tak rasa jroning ati, ora ono jiwa. Lagune niki ndamel tak campur-campur, kula sing ngeblok terus amargi nggih ngoten menika nggih blogere putri niku sami kelangan nenggo, mungkin nek kelangan nenggo lak yo ngiringi malih kula. Makaten nggih para pamirsa ingkang kula tresnani, vlogger saking tanah Jawi ingkang nyengkuyung dumateng apa ingkang dados programe pemerintah, mugia sami corona ingkang wonten ing bumi pertiwi enggal ical, mugia panjenengan ingkang wonten ing bumi pertiwi sehat-sehat walafiat, pinaringan karaharjan, selamat dunyo nganti tekaning akhirat. Makaten mawon vlog kula ing dalu menika kula ndamel vlog ing dalu. Mila panjenengan sami kula doake saged pinaringan karaharjan. Makaten akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.